Dadah, Bersama si Topi Dimsum. Halo. Terima kasih untuk Mbak Nori menitipkan rezeki untuk Intan. Monggo. Rezeki untuk Intan ya pemirsa, untuk jajan atau Untuk berapa? 1 2 3 4 5. Oke, itu aja. Monggo lah. Oh iya. Langsung, Dok. Langsung ya, masuk masuk situ Intan. Dari Mbak Nori Surabaya nggih. Matur suwun. Dok, aku pengen sing anget-angetin, Dok. Mbak Nori kenapa? Anu, ini dapat rezeki 100.000 dari Mbak Nori untuk jajan. Makasih, Mbak Nori. Aku bijak, aku Sing kemarin itu loh, Nduk, di gawakno apa, Nduk, Dikasih Xiaomi ya, jajan-jajan jajan apa? Kemarin itu loh. Nah, ini Mbak Ica. Aku cireng sing anget-anget karo tempe. Karo tempe anget-anget karo maem. Apa nasi apa mie? Ke sini Mbak Nasi. Pesen dulu ya. Iya. Nanti syuting lagi Nanti soalnya ada disyuting lagu. lagu, iya. Mbak, mungkin nyuwun tulung napa lagune Dikecilke jenengan nggih. Matur sih nggih, Mbak. Mungkin mawon mboten Mungkin napa-napa. nek pompa Nek saya sampun ya. dateng. Matur suwun. Oke, pesan dulu. Apa, Mbak? Anu, Ayam, iya. Macamnya satu, tambah tiga, satu hangat, dua es, sama es dua satu. Iya. 100 29, Mbak. 130 lah pokoknya. Amit. 129. Wis, Reva ambil apa nih? Sudah, nanti ada menambah. Oke. Tempatnya neng kono. Terima kasih nggih untuk Mbak Nori. Sehat selalu. Ibu ada, Bu? 1.000? Gak ada ya, Mbak. Ada, Mbak. Kenapa? Gimana? Iya, nggak apa-apa. Gak apa-apa, Mbak. 1.000 ya. 1.000 nih ben nggak usah. Udah, makasih ya. Ayo, Mbak. Ayo. Monggo, monggo. Eh, ini ada. Yes. Gak bareng, ya duduk sini. Duduk sini, ambek mama. Ambek mama ya. Eh, iya. Oke guys, jadi iki Mbak Intan mau makan mendoan. Iya. Soalnya kan apa cemilan Pesenannya belum datang. Iya, belum datang semua. Jadi Malah sih maem cepet dulu. bune Mbak Indah yo, Duk. Malah Heeh. gado-gado. Heeh, gado-gado kan karek tumpluk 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 ser wes. Ini ada tahu, ada telur, Heeh. terus pasti ada lontongnya. Heeh, Itu kan yo guys, ada kerupuknya juga. Masa tumpuk-tumpuk seri lho ya Allah. Sayurannya ada kacang, ada kecambah, Enak. ada Ada wortel. kentang. Terus ini ada lontong dan pasti ini ada apa lagi ya, Wak? Gado-gado. Iya, wis pokoknya ini iki, Wak. Heeh, umumnya gado-gado guys dan bumbu sambal kacangnya. Iya. Terus iki suweger deh, anget-anget ya deh yo. Ini jadi deh kita hari ini rame sekali guys. Oh, ini juga cireng. Bismillahirrahmanirrahim. Nyam nyam. Enak rasanya. Enak. Enak. Enak sekali. Gantian pemirsa. Heeh. Jadi makan mendoan dulu. Oke guys, nanti nek makme wis dateng bakal dilanjut lagi. Cus. Iki gantian yo guys ceritane piye, Dok? Iya. Tak ngejak anakku ya. Heeh. Soalnya Kinara iki kadang nek misal apa jenenge ning tempat ayo ngono kan jadi bos. Iya, Dok, iya. Ada yang datang lagi. Ada yang datang lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat makan semuanya. Apa, Mas? Iya. Reva, Reva. Belum. Saya sebentar. Iya. Ini punya Intan. Ini punya Intan. Iya. Udah semua kita itu. Iya. Dalam. Kita wes. Mm-mm. Ya, yes, nama am, Dok. Nama am. Iya, ndang sik, ndang sik. Gentenan, pokoknya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo kan juga ya masih nggak pantas. Ya piye, Nduk, malah mbok sono. Wes tak gak apa-apa. Tak nyontohin Intan sih ngono. Intan biasanya nek pesan-pesan nasi goreng ini pengen telur kribo sama mendoan. Ibu juga pengen telur. Telurnya soalnya ini lho, guys, menggairahkan loh. Banyak ya, Mbak, ya. Kribo crispy ngene iki, guys. Soalnya ada yang mau bar mangan ayam goreng. Oh, tak pesen ayam nih. Pelan-pelan, Tan, nek maem, awas pedes, pelan-pelan. Dikit-dikit aja sambelnya. Tempenya apa, Bu? Apa, Nduk? Niki lek mendet tempe. Oh, nggak pengen ini. Ini Repa juga belinya nasi goreng, guys, nasi goreng biasa. Selamat makan, Popong. Selamat makan, guys. Selamat malam pemirsa semuanya. Mbak Nori, monggo Mbak Nori. Mbak Nori, semoga panjenengan dan keluarga selalu diberikan kesehatan, panjang umur, rezekinya juga dilancarkan. Dan yang paling penting, ya Allah, dimanapun panjenengan berada sekeluarga, muga-muga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Terus pokoknya saling mendoakan yang terbaik aja ya, guys. Ambil tempe, Bu. Kurang pengen pakai. Iki gak patio nganu, guys, gak patio ruame banget, biasanya umpel-umpelan. Biasanya nek siang ngono ki ning kene iki yo apa? Sering dinggo kuwi lho, maem siang ngono kuwi. Panggone penak, menune banyak, harganya juga terjangkau, jadi podo seneng kesini. Gimana sampe akeh mau 130. 130 padahal berlima ya kita ya. Wes sama minuman, wes apa-apa. Lagi nek ning resto lah 200 300. Heeh, ya. Apa leh, Bang? Kok guyu? Ki mang ki, guys, ini punya Salwa. Punya Salwa adalah nasi goreng cumi. Kuwi, Mbak. Ngono kuwi, Mbak. Oh, gak, nek aku pancen Ini serah. diutul ning dhuwure ngono maksudnya. Heeh. Kak Pong, ternyata yo ngono, Pong. Aku kae rohku yo gara-gara sapa sing pesen kayu, aku lali. Ayo. Anu, ketoke Lina, ketoke ini gak salah kae. Nasi goreng cumi, cumine sak Rasanya piye, Tun? Jadi piye, Tun? Enak sekali. Enak sekali. Itu emang pesennya minumnya apa? Es jeruk, es jeruk. Es jeruk nganggo es. Nganggo es batu. Ini masaknya enak ya. Iya. Tempatnya selalu rame. Enak kan ternyata pelayanannya itu sangat ramah misal. Ditanya, "Mbak, ini dulu." Jadi sing ape mampir niki Halo. Oh, goodbye. Ya. Ya Allah. Gantian ya, bentar ya, Mbak ya. Sore nek sing ngingetin dek nih. Wes paham dulu. Heeh, dulu ya. Mbak Nori, Mbak Nori. Terima kasih, Mbak Nori, iki aku mau makan. Jadi iki nasi gorengnya kuwi nasi goreng cumi. Kuwi yo enek koyo tintane ya, Mbak, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba suapan pertama. Pedes nggak? Hmm? Enggak pedes. Enggak. Biasa ya. Heeh. Kedengan. Enak. Salahnya lah nduk, kene pinter masak, Nduk. Masak wong iki diteri kok ndek sore ya, Nduk, kan blangkemen ya. Blangkemen ngerti pemirsa jenengan. Nek basa kene blangkemen iki keadaan hujan-hujan. Jadi maem apa wae kuwi enak, pemirsa. Jadi tahu ku diiris cilik-cilik. Terus ditepungi. Gede-gede. Dadi cemilan ya. Jadi cemilan, Nduk. Cah iki pancen senengane nganu, eksperimen. Eksperimen Salwa itu selalu berhubungan dengan keju. Biasanya ngono, Nduk. Gawe mie digawe keju. Gawe masakan apa? Jagung. Penggila keju deh, ya. Keju. Enak banget kok. Nyam, nyam, nyam. Enak sekali deh. Sing nonton konten iki undang maem lho, guys. Aja lali makan. Bukan aku kabeh. Bu, Mbak, tolong, Mbak. Ndok. Iya, enak potongannya yang kayak Mbak Indah, kita coba menu yang satunya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Cireng. Cireng. Aci digoreng. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Nori, monggo loh. Saking Surabaya kan, Aku Bu. Surabaya yang ketemu langsung waktu di kereta api, di stasiun kereta api. Keruap ya, Dok. Pas yang Nyuwenengke stasiun, ngono ya, Mbak, ya? Walah, welcome. Wah, wong model iki welcome to the Mobile Legend ngono kayak meriah, ceria ngono. Wow. Terus sama Mbak Putri bareng. Mbak Putri dan keluarga. Mbak Nori, terus Mbak Sopo kae ya lali aku. Sing ngikuti gawani baju kan lho, Mbak. Sopo, Mbak Sopo, Mbak cantik pokoknya. Wah, matur suwun semuanya, nggih, sehat selalu. Mbak Endah nyoba itu, Mbak. Nggih, walah wis. Siku. Kenyang, Mbak, ya Allah, Mbak. Sik, pelan-pelan sik, guys. Ambekan sik ya, Wak, ya. Oh ya, kita mau makan dulu ya. Selamat makan semuanya. Alhamdulillah punya Eva sudah selesai. Cireng Mbak Indah juga sampun, alhamdulillah. Tumpuk dong. Nah, terima kasih untuk Mbak Indah waktunya. Pokoknya emang lagi keadaan ngupload sampai ngono kuwi, ambek Mbak Sri Kutil lagi pulang loh, pemirsa. Emang terus tak jak langsung. Ayo, Nduk, tak jak, Nduk. Mulai mau makanane mbok kasih. Seneng, Nduk. Maksudnya ki seneng lho. Mas gaweane rabar dicandak sesuk. Ya Aku Allah. ngomong ngono. Mau pokoknya. Semangat kerjane ya, Nduk, ya. Saya ngenteni ngaputi Heeh. Facebook, padahal aku iki Sesuk ora apa-apa. Aku kadang ya ngono, Nduk, nek mripate ibu wis kelet ya, Nduk, ya. Ngono kuwi bismillah trae, nek rezeki trae yo sesuk tak upload sesuk ya, pancen nek metu dolare ya metu, paling ya ngono. Aku wis ngono. Sirah wis cemut-cemut, kadang-kadang ngantuk tak anu sesuk aku ngono. Mikirku kan tahu wedok. Oke, ayo. Tadi yang dibungkus di pelan-pelan, Nduk. Kan yang besar ini. Dibungkus. Tadi juga membungkuskan ya, pemirsa sekalian. Jadi kene mulai langsung bisa langsung dibawa pulang. Ngono ya, Nduk, ya. Oke. Alhamdulillah ya, pemirsa, sampai ke tempatnya Mak Besti ku sekalian si kuning dundurno sisan kok, jadi nek mulai kalek Mak Sleyor ngono iki Kinara karo ibune menunggu di sini, menunggu Papah Kinara perjalanan, jadi ditunggu di sini. Bungkus untuk Mak Besti ya, biar untuk didahar malam. Iki montore Mas Jaki lah iki ketoke. Iki montore Pak Rara ketoke. Yuk. Assalamualaikum, Mama. Sik, sik. Kinara. Tak takon deh gue ya. Awas, Dok, kan. Awas, awas, adik panjang. Dewa, tambah dewa. Ayo, Dik. Dik, ayo, Dik. Eh, eh, eh. Ora apa-apa wis kepentok. Assalamualaikum, Mama. Monggo, sik sik, Tan, sik, Tan, sik, belum, Tan, belum, Tan, belum, Tan. Kok sik nunggu Mbak Indah dulu, ditok tok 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 dulu. Assalamualaikum, Mama. Lah yo ngono eh. Dah guyu. Tak kira mang lak wis bobok to, nduk, liar-liar. Lah kok ngerti lampu padang biar. Ngene. Eleh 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 eleh. Betul lah, saiki melat-melat ini. Ngene. Assalamualaikum, Mak. Eh, eh, Intane. Intane. Adike wedi, Intane. Enggak. Aja ngono. Kamu bilang enggak apa-apa. Mak. Mak Desti. Tak tak tak. Assalamualaikum. Makan, Dek, Mbak, Dek. Bah. Dikunci, Mbak Indah. Yo kayak dik rapa, Mak. Isa paling, Mak. Paling isa. Mama. Sebentar. Oh, Mbah Nang. Salah. Mbak Indah, ya Mbak sampean. Assalamualaikum, Pak. Eh, kok tingale Mbah Kong dilepas. Niki, Pak, nggih. Mbak Indah. Nyala, Mak. Nyala, Mak. Ayo, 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 kasih nambah, Dok. Kasih nambah, kasih nambah. Gak, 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 gak. Nopo Mbak Indah, Mak? Ini Mbak Indah, Mak. Nggih. Apa yang lah, Do? Wes, pokoknya penuh dengan cerita nih ngene. Ada ingat-ingat apa, Nduk? Eh, aku tak yo melok ikan. Dinggo, Nduk. Iki baju ditukokno Mbak Indah. Mbak Indah ko Solo karo Mbak Lina. Mulihe nggawa iki. Niki lho, Mak, baju niki lho dingge sakniki. Ditumbaske Mbak Indah sing lengan pendek yo enek, Nduk. Oh walah, terok mae kok. Sapa ngerti rezekine ya nular kok. Terok mae dasteran, amin. Nggih, Mak. Monggo didahar, Mak. Jan badhe ngunjuk obat. Duka Rafa iku koyo gorokane napa-napa iku. Niku ki menawi gorokane nembe rik-rik ngoten lajeng watuk ngoten niku lho. Niku Mbak Lina nanu ini lek koyo rada. Nggih, ngoten. Eh, Mbak, perasaan anak. Wes nggih pun, pemirsa nggih, kita saksikan gitaris ternama yang baru merilis lagunya yang berjudul Kuncung. Paling pol aku sak kuncine, sumpah. Biyen aku Ngertine kunci Inggris ngono kuwi. Coba kita saksikan nggih. Kita saksikan episode Revalina Apa, Mbak? Kuncine kunci Inggris. A D G J. Oh, DGC. Iya. Mak, kuncine gitar masa enten C D O J G J piye? Obat. Obat, obat. Nggih, pun pemirsa nggih, demikian nggih. Napa, Dok? Senengane iki dolanan ning kamare Om Rafa. Luas, Dok, luas. Yang kene iki kan sore mang mbok ceritane. Bar mandi mang. Jam 4 aku Kinara tangi turu ki jam 3.30, terus tak anu segala macam. Terus ning kene lah cah-cah piring gawe konten, tak enteni ning kene. Terus aku kok ning omah dhewean, daripada dhewean ya, Mbak, ya aku ngenteni ning kene mandi. Mas Dimas tak telepon maghrib. Perjalanan. Ijek perjalanan ning tol. Terus iki Delok engkas, Dok, iki. 7.30 jarene ijek mampir maem ning Maem. Ngawi. Ya wis paling yo. Delok engkas iki. Iki wis jam 8.30, paling wis delok engkas. Delok engkas. Wis seneng atine Mas Dimas wis ketemu dengan macan viral. Winginane Mas Cungkrit, eh Mas Cungkrit, Mas Cungkring. Macan imuit yang ada di Kediri. Nek sing biawak. Iya. Sing patung biawak ku lho, Mbak, ku ning ndi? Sing jarine waki ya sing tau viralnya lho ning kota Lah, ndi ya? Kuwi gak roh. Sing sak rohku ya patung gajah yang ada di Surabaya itu. Nek kuwi aku gak pengen, Mbak, aku pengen delok sing biawak kuwi jarine anggarannya mau 50 juta tok. Bener-bener koyo Lah, iki makan ya? Oh iya, sing tau viral ku nduk biawak. Ndi lah sik ya? 50 juta sing seniman daerah kono lho. Tugu biawak. Biawak, nggo ndi, Nduk? Biawak ki ning Sing viral, yang viral. Oh, Wonosobo. Wonosobo. Iki lho, jarine. Wonosobo ya Oh, lah. Iki lho. Iya, apike, Mbak Iki Indah. Iya, jarine iso iki mau kerlap-kerlip. 50 juta ngono, Mbok. 50 Dan iki juta. asli, maksudnya iki kok ketok asli. Iya, Nduk. Bentuke iki yo koyo biawak. Maksudnya gak ada sing penceng dan lain sebagainya. Ini bener-bener seniman jos. Ya, setiap orang memiliki kelebihan dan kekurangan masing-masing. Pokoknya kita support selalu dengan karya-karyanya. Itu kan ngono kuwi cara mono malah mungkin apa sing pengurus ngono ki apa jenenge sing tukang ngene iki? Anu, seniman. Senimannya mungkin, Mbok, ya nek Saking menurutku. kreatifnya nek menurutku Enggak, piye? menurut ini ki, dari sisi baiknya loh ini. Kuwi ki digawe ngono, dadi ki maksudnya memang ben menarik Menarik para perhatian penonton. Pemirsa. Jadi kan maksudnya loh, nek umpamane apa-apa viral kan ning Cepet. pinggir-pinggirnya itu kan jadi Cepet, wong ya. bakulan. Itu membantu UMKM. UMKM. Nah, menurutku ngono. Ya wes, Jadi, iya. nek Masuk, masuk. Masuk pendapatnya masuk. Lah, nek aku tak pikir keras ngono kuwi. Positif ya, maksudnya dari segi positif Nah, ya. digawe kayak ngono kuwi ki maksudnya ben rame. Ben rame. Ben banyak orang-orang dari luar kota Podo foto-foto. mengunjungi patung dan anu kan semakin koyok dikunjungi kan semakin rame, semakin viral, Semakin viral. Dan mesti UMKM yang jualan di situ pasti laris, soalnya masa laris. delok-delok tok gak ngarah jajan, mesti jajan. Mesti tuku pentol, tuku es ah, ngono. Nah, seperti itu, guys. Jadi kita ambil sisi positifnya saja gitu ya. Nah, Jadi untuk seniman ini pinter, guys. Iya yo iki carane, oh ya menarik wis lah, untuk menarik. Nek aku dadi seniman paling ya tarinya tak ompongno siji ngono. Aja ngono to. Untuk Desa Gadu yang penghasil melon dan semangka boleh dibikin patung. Ulo. Ulo. Lah wis ngono. Iya, oleh sih. Nggih pun, pemirsa, demikian nggih konten malam ini. Matur nuwun ya, Mbak Indah. Terima kasih, banyak Repa. Juga Mbak Nori. Mbak Nori. Amin Amin ya Allah. Semoga semakin sabar ya, Mbak Nori, menghadapi dua bocilmu itu. Kakek setahun nih, Mbak. Putrine nganu dah, maksudnya ki gange sedilik ngono lho, Ndah. Putri, Ya Allah. Putra putri apa putri putri, Dok? Putri putri ya. Sehat Wow, selalu pasti dan Mbak semakin Nori. sabar. Sangat Sabar. Es, kita mau lanjut ngobrol di balik kamera nggih. Kami pamit dulu. Doa terbaik untuk jenengan semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.